Betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja guyang guyu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu neng karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung bingung masih toh apa deh Anissa goyang dong ayo deh digital. Hey. Masuk deh. Betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja guyang guyu trimo gantung nek kencur malaria sedina kok kaya samindu ning awak marake kuru numpak dokar mlaku ning ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu neng karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung
Janji